Mas Yono jurangane bakso. Sketsa lagaipun sak rombongan. Wah, lagae wonten wingking yambak. Yuk ya, yuk ya. Tasih prasetyo kadang-kadang abdi dalem pangrawit Rahayu Ngrembaka Mas Ratno makarya sesarengan Hanar Jaya Audio Sound System di Lemantar Video Shooting KPS Multimedia HD Live Streaming Mas Keling. Yo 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 ya. Monggo katur dumateng sedaya para tamu ingkang sampun nampi nawala karutu tandha beksa lumantar kadang pramila dibeksa monggo. Monggo kula dherekaken daya-daya miyajake sasana palenggan tepuk juwatane sasana pambeksan. Kepareng dereng regengaken wonten dalemipun Raka Mas Jumarlin Gotrah Klowangsa ingkang mapan padukan Kedawung Desa Slendro Gesi Sragen. Sedherek kadang-kadang abdi dalem pangrawit Rahayu Ngrembaka. Monggo mereka sawetawis dipun jangkepi mure rancaki paragian langan budaya beksan tayub. Sampur pakurmatan kalau wonten 6 mbapile ingkang nampi nawala pakurmatan beksa saking lereh 3 kidul 3 dereng jangkep. Lah Mbah Toyo pindah nggon. Nggih, manut panitia mawon nggih. Pun monggo Mas Ratno katingal jangkep. Lo. Iya. Monggo Mas. Aja sok gampang janji wong manis yen to amung
becik aluwung prasaja nimas ora agawe juwa tansah ngukemi tresnamu wingi cepet among wamis kaya ngenteni rukuling cemara ing sakatika aku iki prasasat lorotan antuk jampi mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur dides akeh tulodo kang demen citra urip perak kosong pilih sawiji endi kang suci iya tanggung bisa mukti Rahayu ngrembaka maju Mbah Bayan katampen ngudang anak cok tak ngudangi bocah manis aja mung jerengis dadi bocah kang masis pinter maca uga pinter nulis anak lanang rak lanang dhewe iya piye Mas anak Yono wedok dhewe besok yen wis gedhe ditresnani sapa wae kuning-kuning bunga katimun kupate satuti buah jambu sering-sering pasti ngalamun karena terbayang padamu dikanjirati setliko ya piye sayang setliko kok rati lempit kadung janji ora sida teko arek mara kok ora duwe duwe Milir banyu segara banyu budak saka kali iso ngasir ora bisa nggawa ati budak rasane ati ayam tentrem sawanganing pupus gedangi raja dasar bagus tur prasaja lanang rak lanang dhewe ya piye Mas wedok
dhewe andeng-andeng ning pilingan yen dipandeng saya kelingan Pakde Nardi gunung-gunung hubungan tanggung besi kek kapiye gane banyane Mas Myoto durung-durung Bujuk manis. kok gawe salam kek kapiye ganggu lakoni Kaparlan. eman pupus gedange raja dasar bagus tur prasaja ayam tentrem sawang-sawangane ketiri tulung agung jajak desa melakori gane mikir saya bingung nelongso sakjroning ati nes gones lemper godhongi karong aton sabar manaripong Nggih. Purna rampung beksan